lugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng momong mangun manah rahayu Paman Patih Muda Darma wonten dawuh Raden Durgandana udakara lakune awake dhewe iki wis meh 2 warsa tegese meh 2 taun mlaku rut tepining kali Gangga iso-iso tuwa ning dalan awake dhewe piye mongko wis tak baleni nganti rambah kaping 2 ora ketemu adhiku wadon. Iye, mbok menawi dereng pinesti pinanggih kan Kang Mbak Yu Durgandini. Mbak Yu kuwi lek topo iki nganggo cara apa? Pendak-pendak ana wong pinggir kali tak sedaki, tak kira Mbak Yu Durgandini jebule wong mancing. Ha iya. Wadon kok mancing. Lho jaman saiki akeh saka Lomoso wadon do mancing. Mancing perkara tegese. Inggih. Mbak Yu Durgandini menika nglampahi Tapa Brata. Wong Tapa menika dipun welasi dening alam bumi, geni banyu angin paring daya pangayoman. Menawi Raden Durgandana anggenipun madosi Kang Mbak Yu menika mboten kanthi reming manah. Kula kinten mboten badhe pinanggih. Yo nganti 2 taun mendungkap 2 taun iki. Rong bodo ora mulih aku. Nggih sabar. Rahayunipun jarane kok yo isih betah. Wis ganti ping pindho jaran kuwi. Lho, ingkang sekawit mati kae biyen ya. Lali tak pakani mati tak tinggal turu. Waduh. Ya. Wes ngambung barang. Menika jaranipun lanang napa wedok? Wedok. Numpak kok jaran lanang terus kesel. Iki jaran wedok jebule jaran wedok iki tumpak-tumpakane empuk. Ning mlayunipun mboten sura mboten banter wong goleki wong Tapa iki ora dibutuhke jaran sing mlaku banter ngono. Malah sing rindik-rindik mlakune. Nggih, prayoginipun monggo dibacutke nggenipun ngupadi Kang Mbak Yu Durgandini. Iku saknyatane kenjang seret pinangun
Semareka den prayitna semuriris eko balik Handrah kang puspitorum kasliring samirana geguk gembel-gembel sadule to penemban Palasara kula kang abdi Semar nderek bingah sesampunipun dika penemban Palakrama kalian Dewi Durgandini satemah sampun ngagungan putra putra menika kanugrahan saking Gusti Kang Maha Kawasa Kyai Semar. Iya aku yo matur nuwun marang panjenengan sak anak-anakmu wondene wis telaten momong marang anak wabiyasa. Nggih dikaya ngapa lan kepiye wae niku Kang putra niku ndara kula abiyasa. Ibu Tawa ibu sing tak jaluk kowe aja nakal yo Lik. Yen nyuwun apa-apa karo Simbah Semar kudu ngerti tata krama, ngerti duga-duga, aja sakdet saknyet. Iya Ibu. Cimbah Cemal, Cimbah Cemal. Iya biasa tuh. Bocah nek ganteng ngene, ndang gindung gintang gindung, ndang dindu ditang dindung. Ayo le. Acik-acik. Cimbah Cemal, nenek gendong ya Mbah gendong. Wah. Bocah niki lulute kalih kula ngoten. Karo aku ya lulut kok Mar. Aku nek bacut dolan karo Ndara Abiyasa iki. Iya, syukur nek kowe iso nyerateni. Tang ding tang ding dong. Lek Bagong. Diundang Lek kaya bakul silok kae. Wah, nek nyuwun apa-apa karo aku. Ngono. Ya, Aja karo Bapak Palasara. Ola. Atulah kalau Bapak Palacala. Ola, Om. Ora. Ola. R. Wong Bagong cah cilik ya mesti cedal to, Gong.
Lah mbok menawa ki anake Pendhita Linuwih lair cengar iso muni R ngono. Ayo, biasa, ayo so. R. Wala. Sura. Wangel. Apa ilate njaluk diselendhek. Patak watunda semono anake dolanan. Wah ibune galak ya. Bagong aja kasar-kasar. Mboten niki latih bocah men cerdas. R. Sura. Rebo. Peri. Weh, lah iso. Cetha ngene nek ora tak didik ngene. Iki carane ngono terus. Masa. Nek bagian nembang kowe terus ya cah cilik saiki kudu diajari nembang. Ngatasi wong Jawa ora iso nembang Jawa malah nembangi bangsa manca. Ajeng-ajeng aku arep nembang. Petruk. Lho, umat meneh, Petruk kok Petruk. Aku ajari nembang Petruk. Ya, tak ajari. Ning nong. Ning nong. Larase apik wong iku anake Pendhita. Siji loro telu astane sandeku mirangake guru menawa didangu apakmu lirima lenggae sing tata aja padha sembrono munggah ora bisa. Nadyanto gesangipun menika mung bangun wisma sakmadya ing pinggiring Kali Gangga. Nadyan adoh saka bondo donya. Ning panjenengan kekalih menika rumaos ayem tentrem gesangipun. Urip sakmadya, urip adoh lor adoh kidul. Bakunipun keluarga niku saged manggih bagya mulya. Nyawang kahanan keluarga tentrem niku Semar nderek bingah. Yai Semar pangestumu sing tak suwun, Yai. Nggih. Yai Semar muragi sumene sawetara ana bledug ngampak-ampak ana sing teka kene, Yai. Mbak Yu Durgandini. Wah. Ora ngono ora dewa ketemu ana kene. Iya. Trikat lampairing rata tanantara prapteng sukuning harga eram tuminggaling pakwane srine dendeng saengga praja
umyung kang pradonga busekan kang janmo ya jagat yo Bathara Pangestu para jagat rumangsa lega rasane atiku bisa pinanggih kelawan Mbak Yu Durgandini sing tak goleki adikku di bocah bagus Yayi Durgandana iya aku yo melu bungah udakara pirang-pirang taun lagi ketemu si Adi Mbak Yu anggonku teko papan kene iki mergo mundi dawuh saka Kanjeng Rama Durgabawing Wirata Kanjeng Rama paring dawuh apa Mbak Yu Durgandini kinen kondur ing Wirata awit kalenggan saiki akeh para raja nerpati para nalendra kang padha nglamar Mbak Yu Durgandini nglamar tegese piye di Mbak Yu Durgandini bakal winengku dadi garwa para nalendra sewu negara Mbak Yu kudu milih salah siji yen nganti ora kok pilih salah siji ora wurunga ratu sewu negara kae padha duka padha bedah negara Wirata adikku di Durgandana Mbak Yu Durgandini piye aja dadi atimu lamun to aku bakal kok kanthi kondur ing Wirata aku durung bisa lho sebabe apa meneh para nalendra bakal ngayunke minangka dadi garwa aku ora saguh sebabe sumurupa sing lenggah ana mburiku iki aja kaget aku wis duwe garwa winengku dening Penemban Palasara wondene aku wis duwe putra iki anakku Abiyasa lho bumi gonjing langit kelap katon lir kencang ngalis resang mawe gandrung sabarang kadulu ya jagat yo Bathara Pangestu karo jagat wis dipikir ngen-ngenmu iki piye Mbak Yu Durgandini iki putrane Nalendra anak ratu ing Wirata lah kok mung trima rabi karo pendhita gembel kuwi ya coba tanpa nyuni dipalilah saka Kanjeng Rama wis putra ki piye ngono kita gese mirang-mirangke keluarga Wirata aku rasa rujuk yen Mbak Yu Durgandini dhaup karo begawan sapa mau Palasara batu-batu nyuwun sewu Raden Ibu apa Ibu menengoyo li kene karo ibu wae pengermu sorote yang pratonggo pati mawan setone wengi angganing hal toko panjenengan menika rayinipun Durgandini. Iya. Aku adine lanang. Durgandana aranku aku ki anak ratu putra Nalendra Wirata. Kowe dipun tepangaken kula menika garwanipun Keng Mbak Yu. Sudyamastani kula menika Palasara. Palasara. Lah kok lanyo-lanyo sing dadi tumindakmu lancang wani garwa putrine Nalendra Wirata tanpa nyuni dipalilah kaliyan Kanjeng Rama Durgabawu. Bakune aku rasa rujuk lamun to Mbak Yuku dadi garwamu. Ning nyatanipun menika sampun kasinungan kanugrahan wujud putra setunggal. Duwe anak siji ya ben, duwe anak loro ya ben.
bakune bakal ngucapake asmane Kanjeng Rama Wirata yen dhawuh karo kowe. Mula kangsa kuwi kowe kudu minggat. Nyundu kowe ingkang kathah kula mboten saged awit katresnan kula dhateng Yayi Durgandini punika lair terus sing batin. Wah, mati dening aku. Yayi Durgandana. Ibu, anak apa ibu? Rene-rene Yuli. Wah! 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 Bela dalah. Semune ora kena nggo sembranan kowe. Ayo malso. Malso, he, Palasara. Iki putra Nata Wirata, Raden Durgandana. Nyepeleke aku. Wah! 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 Loh! Mat! Wah! Mas! Wah! Wah! Loh! Mas! Loh! Wah! Pamer kasekten kowe, Pendhita Sasa ngono. Mani garwa mbakyuku. Bakune keluarga Wirata rasa rujuk. Inggih, kula aturi panjenengan Raden Durgandana ngleremaken manah. Ngleremke manah piye? Jambak Rikma nantang perkara karo Durgandana. Rumangsamu terus kowe iki nerabi anak ratu kowe arep nunut kamukten. Kowe maune wong kere arep nunut sugih ya. Kaya ngono kowe akale wong lanang, Mung arep ngepek yom ketrimane wong wedok kowe, Kowe cetha wong lanang sing lumpuh nyambut gawe. Mung golek wong wedok sing sugih anak ratu karben uripmu iso mulya wibawa, Mung ngepeke ya kowe, Bola-bali wong lanang senengane diopeni wong wedok ya kaya kowe, Kowe mbakyuku arep kok gunake, Mbakyuku wis sugih. Ora sing ngono kuwi. Sejatine mbakyuku iki tresnane karo kowe mung lamis, Ora tandes lair terus sing batin. Pendhita kowe nek ngaku pendhita bangsat kowe iki. Jare ngakune putra Nata. Lho, pancen aku ki anak Ratu Wirata, Raden Durgandana, putrane Kanjeng Rama Prabu Durgabau. Ning nyatane putra Nata ora duweni tata krama, ora duweni subasita, ora ngajeni wong liya. Jare anak ratu kok yen rembukan kaya wujute sona. Wah! Wah, bahan rica-rica iki.
Wah. Wah, cekel lebokke gelangse, gedhek ndase, mudhar kowe. Acu kowe. Acu. Mati. Penemban mesake dikaya ngopo lan kepiye wae kuwi kadangku kuwi adikku. Iya. Iki mung ngunduh weng pakarti. Raden Durgandana pulya kaya wingi uni Raden. Anakku Durgandini. Pun gopo kapang kangen karo Maroreh manguswa nyumbreng ngengkati karonaning kasuwase aneng marga hamalatgung ya jagat iku Bathara pangestu karo jagat. Ora sranta rasane atiku tumuli daya-daya aku sumusul aku munggir Durgandana. Injih Kanjeng Rama. Iki ketemu Mbak Yumu ana kene. Oh, Durgandini, Durgandini. Kowe tak antu-antu, tak anti-anti ora bali-bali. Kepareng matur Kanjeng Rama. Anggen kula nglampahi tapa ngrame dados tukang tambang ing Kali Ganggo. Nalika semanten kula pinanggih kalian Penemban Palasara. Palasara kuwi sapa? Brahmana ingkang wonten wingking kula nggih panjenenganipun menika ingkang usadani Kang Putra. Kowe wis mari pangestunipun sampun ladalah. Yen kaya mangkono syukur bagi sewu. Gusti Kang Murbeng Jagat wis paring kanugrahan marang kowe lantaran pendhita kuwi mau. Nduk, Cahayu ayo tak kanthi kundur ing Wirata. Awit dina iki Ratu Sewu negara wis padha pacak baris mapan ana alun-alun Wirata kabeh pengin ngayunke kuwi marake pilih salah siji ratu kuwi mau minangka garwamu ya wong ayu.
Kanjeng Rama. Piye? Kok tawan-tawan tangis tak jak bali ora bungah kok semune malah susah. Ana apa Durgandini? Nyuwun duka ingkang kathah. Kula dereng saged kundur ing Wirata. Awit apa? Kula sampun marem raos ing manah kula gesang mapan wonten tepining Kali Ganggo. Kula sampun kajatu krama dening Penemban Palasara. Malah menika ingkang wonten wingking menika Kang Wayah anak kula pun abiyasa. Oh. Loh. Kowe kuwi wis krama. Durgandini. Kowe aja mirang-mirangke wong tuwa. Kowe kuwi putra Nalendra Wirata putrane Prabu Durgabau. Kenapa kowe jawab kelawan Begawan Palasara kuwi mau ora nyunak Idipalilah kelawan pun Rama. Luputku kuwi apa dosaku apa? Halo, Pangsulana. Yen kowe ora bali, ora wurunga sedhela maneh negara Wirata dibedah ratu sewu negara. Blaka Suta blak kutang terus terang. Aku rasa rujuk ora maduk yen kowe dikukup pendhita desa iki. Ayo bali. Bali. Rono. Ibu, aja tinggal aku, Bu. Ibu. Abiyasa anakku. Ibu. Ibu. Anakku. Abiyasa. Menawa yengen kowe ora usah nangis ditinggal ibumu. Ibu yang jiwa. Aku pengen melu ibu. Ibu. Iya, cuk menengo ya tak bagus. Kowe aja sumelang abiyasa. Bapakmu Palasara ya iso dadi ibumu. Ayo urip wong loro. Pun Rama saguh gedhekke kowe bocah bagus. Ibu. Ibu. Semarang Gana kang sinebya